Ya alhamdulillah ton rampung ton. Ya, rampung. Kurungan rubuk bonggol rampung. Nek aku sanggup bodo iki. Iya. Saya balik. Sik sandung opo iki. Tak iso dulu ton aku ton. Soalnya ndi? Kotor kono kuwi, ngono kuwi kolam kono lho. Wis aku melok. Nyapa melok? Kowe kene ae to. Apa dadak melok-melok iki? Ya wis. Bang. Banyu jernih. So. Jernih kaya ngene iki piye? Ton. Apa? Weh tulung ya aku. Nyapa lo? Iki lho ton. Aku ketemu ton. Lah piye to? Kok iso ketemu kolam. iki? Tarik iki ra iso munggah iki lho, lungune kok mbuh kian bekas. Yo koyo ngene digo iso kok Lah aku seneng kono kok gampengan dhewe. Mana lon? Iya ya. Oh, piye to, Pak? Salah. Yo ayo lah lunyu. Kok malah kene kok malah Cepet. ada dudung kowe. Ya lunyu moe. Oh. Ya to, Pak. Makan iso ki aja ning kono. Makane to, Pak, iso ki aja ning kono. Iso kon keduan sapapar kok. Lah ning endi? Kok jeru ram yo ngenteni ning omah kan iso to. Sumuke koyo mbok malah Selak sumuk-sumuk apa. baru kok mbok iki ketuan sapator iki. Salah iso ning kono. Enggak ini soro Wis anu iki Ngeden ke lho. Yo ayo. Salah. Arep bodo barang arep ning makam barang kok. Yo. Allahu Akbar. Jan. Yo, wedhus. Kan ora gelem alona. Sik ngomong to. Yo ayo. Jeru koyo malah. Jan. Ayo. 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 Jan. Oh, emang ora sampai kedelep piye, ora iso nulungi aku. Kowe jane. Sia ini ki. Sah. Makamnya kar.